Neneng kutho kok pengen terus ngene iki wae pemandangan sing suweger sing ngene iki nek isuk-isuk. Wangel. Dina-dina sing didelok sepeda motor, kendaraan mobil. Nyawang-wong padha semrawut kaya dene manuk kliber mrana kliber mrene. Ayo nyawang wong menungsa urip kaya dene manuk mabur mrana mabur mrene. Wis kahanan donya. Yes ngono kuwi lah mungkin kemungkinan ya. Arane sunnatullah. Nyatane lahir nang kene ya belum tentu pangane nang kene. Kadang lahir nang kene pangane nang kutho, pangane nang luar negeri. Lahir nang kene ya urung mesti mati nang kene. Lahir nang kene ya urung mesti netep nang kene. Tapi mbuh nyatane tetep ana rasa kangen karo tanah kelahirane. Papan panggonane awal. Singgarai kangen suasana ya seenek wong tua loro. Panggah singgarai kangen. Panguripan kabeh ndek wong ndek lakon. Kabeh menungsa nduweni cerita sing ora padha. Kabeh menungsa nduweni laku tur ya ora padha. Mergo pancen menungsa kuwi isane mengukir cerita. Ngukir cerita. Makane ana tembung jamanku, jamane mbahku, jaman saiki, jaman biyen. Mergo wong urip ngono kuwi ngukir cerita. Perkara api elek kuwi mergo ana sing nilai. Apik mergo ana sing nilai apik. Elek ya mergo ana sing nilai elek. Senajan toh sejatine apik lan elek kuwi ya ora ana. Mergo apik lan elek kuwi anane ya mung mergone ana sing nilai. Kaya dene tembung sa api-apike wong mesti ana eleke, sa elek-eleke wong mesti ana apike. Ceritane. Ceritaku ya ana apike, ya uga ana eleke. Uga ceritamu. Cerita uripmu. Mesti ya ana apike, mesti ya ana eleke. Sapa wae senajan toh kuwi nabi. Masih ana nabi tetep ana ceritane. Ana apike, ana eleke. Kuwi lah nyatane. Laku urip ning alam donya.
Gusti ora ngongkon ngopo-ngopo. Gusti mengongkon siji. Gusti mengongkon ngibadah. Ngibadah kuwi cara basa liyane iki ngabdi. Ngawula. Ngabekti. Budak. Makane ana tembung hidupku, sholatku, ibadahku dan hidupku hanya untuk Allah. Kuwi unine, lakune, awake dhewe kudu tatak, tatak pikir lan tatak batin. Kuwi wis mesti. Yen awake dhewe nyatake ngibadah marang Gusti, ngabekti ngawula karo Gusti, kuwi kudu siap, kudu ridho karo takdir, takdire Gusti. Diarani kuat pikir tatak batin, ngerti dhewe pikir kuwi sering banding-banding nih antara siji lan liya-liyane. Mergo pikir kuwi sing seneng menilai kae-kae lan kae. Kadang iso uga awake dhewe iki kesiksa karo sing diarani pikir. Mergo pikir ya kuwi mau sing menilai banding ke siji lan sijine. Kuat batin awake dhewe kudu tatak, kudu wani. Mergo wong ngabadah nang Gusti Allah kuwi butuh pengorbanan. Apa sing dikorbanno? Ya awake dhewe. Piye unine? Unine salatku, ibadahku, hidupku lan matiku hanya untuk Allah. Kuwi unine. Mesti. Mergo pancen urip iki mengukir cerita. Diarani tatak batin mergo iki dudu karep pikir tapi karep Gusti. Karep Gusti
Urung mesti cocok karo karo pikir. Ya wis. Sementara waktu lur ngene dhisik. Mengko-mengko disambung maneh. Iki ceritane mlaku-mlaku isu-isu sik ana mbune sik anget cek seger nyawang ijon-ijon moto adem angete sinar srengenge gawe awak pero awak sehat. Senajan toh ora melu nandur, nyatane ya iso melu menikmati. Apa sing dinikmati? Ya nyatane ya iki ijon-ijon nyawang ijon-ijon. Nyawang pari-pari tanduran sing lemu-lemu. Awake dhewe ketet seneng. Ketet ayem. Pancen menikmati ya ora kudu duweni. Kadang nyawang wae ya wis seneng. Padahal ya meng lagi nyawang, tapi nyatane ya seneng. Urip kudu iso menikmati. Mergo urip iki anugrah dari Tuhan sing kudu dinikmati. Yen awake dhewe ora iso menikmati urip, dudu sapa-sapa sing kliru, tapi awake dhewe sing kliru. Mergo awake dhewe dikei wilayah ngibadah ning awake dhewe selalu ngoyok tugase Gusti. Seolah-olah apa-apa kabeh karepe diurusi. Kok ngrepot-ngrepoti awake dhewe? Wong kabeh wis ana tugase kok kabeh arep diurusi. Wis diurusi ya bae, apa sing dadi urusane awake dhewe? Apa sing dadi bagiane awake dhewe? Bagian semene ya wis semene, bagian semono ya wis semono. Rasah kabeh-kabeh tiru-tiru diurusi. Mergo kabeh kuwi wis ana bagiane sing ngurusi. Kadang awake dhewe ngeki beban ning awake dhewe. Seolah-olah kabeh kudu melalui awake dhewe. Contone ana sing ngomong, nera melalui aku ya terus apa?
Nera aku sing kerja, sapa sing kei mangan. Padahal nyatane rejeki ne bojo rejekine anak. Wiyo ora selalu melalui awake dhewe. Nyatane iki ya iso melalui apa-apa, sapa-sapa. Melalui secara langsung ya uga secara tidak langsung. Yos ngono kuwi lah pikiran-pikiran sing mengkerdilkan kuasane Gusti. Sadar dulur. Rasah nambah-nambahi beban ning awake dhewe. Dipasrahne karo Gusti. Mlakuwa sing sak mestine. Ya wis ngono ae lur. Tak dongakno. Kowe nang ndi wae kabeh slamet, kabeh sehat, kabeh seneng, kabeh sugih. Sugih lahir, sugih batin. Tentrem pikir, tentrem batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.